modal ya untuk bikin apa-apa diperkirakan modalnya kan sekian. Dan ini saya pun intinya terus apa kalau atur ke niku kula niki terus kon praktek iki sing kepiye wong nyatane kaya ngono kuwi wong ya ora tak critakne ya ora iso ning cerita yang cerita kan sing iso gelem nampa yen mboten ngono nggih monggo ngoten ya makanya kan ngene Mas ya kita iki nek wis gelem ibaratnya poso laku minimalnya ya kono mau nggak mau tetap ketemu Mas. Tetap ketemu, ora ketemu. Tetap ketoto, mergo kono mapan. Kali niki Pak Dito. Long. Salam satu napas. Wujudkan Salam satu napas. Wujudkan selamat kabehane. Salam satu napas. Wujudkan selamat kabehane titik. Utuh swara tumeka luhur jati, utuh kuwasa nekani adil. Duduhe kuwasa duduhe utuh swara nekani adilku diri pribadi. Duduhku duduhe swara netepi wujud kuwasa nekani jiwa sejati. Tandha tata tatangane urip tandha titikane wujud duduhna kuwasane urip-uripe swara nekani wujud. Yen ana wujud-wujude kuwasa yen ana swara-swarane urip-uripna kabeh kuwasa kang nindaki kendaline wujud. Apa kowe kudu ketemu karo urip ana ndi papan durune, apa kowe kudu ketemu utuh sapa sejatine. Ana ning urip-uripe swara, ana ning kuwasa-kuwasane adil. Ana ning wujud kendaline dawuh, aku dina sing nindaki. Yen urip-uripe kuwasa, yen urip-uripe swara dina iki tak temoni nang di papan dununge adil iki dina kang ketitik. Yen utuhku dhewe sing ana, kowe karo aku maca, lamun to kowe tak swara iki dina kang nyuwarana. Yen utuh swara nemoni, nemokno, nuduhi, duduhna kuwasa-kuwasane wujud iki dina tak titik iki dina tak tata. Duduhna swara duduhe kuwasa-kuwasane wujud iki dina tentrem. Swaraku titik. Dulur-dulur matur suwun ing sakjerone sore iki kang gagahi ucap iki dina ketemu karo swarane urip, ketemu karo kuasane urip, ketemu karo lumbe urip. Uripna swara kuwasa nekani wujud. Napa aturke niku kula niki terus kon praktek iki sing kepiye wong nyatane kaya ngono kuwi wong ya ora tak critakne ya ora iso ning cerita yang cerita kan sing iso gelem nampa yen mboten ngono nggih monggo ngoten ya makanya kan ngene Mas ya kita iki nek wis gelem ibaratnya poso laku minimalnya ya kono mau nggak mau tetap ketemu Mas. Tetap ketemu ora ketemu tetap ketoto, mergo kono mapan. Kali niki Mas Dito. Makanya akhirnya tek jam 6 sore iku mau. Ono lho sudah itu. Jadi aku yo takok Mas. Nek jam 6 sore kuwi menangi padange srengenge, menangi petenge srengenge. Mergo iku lakune urip. Ono anane kuwi. Tapi jenenge kabeh iku nek diarani otak-atik gathuk-mathuk tok ndi wae, nek sampean iso ketoto mapan wae. Jadi ora sebenarnya maksudnya mapakno tembung seperti iku ngono lho gitu ya. Bisa ngomong niku lho Pak, itu dhewe kadang-kadang itu jam 6 tapi sering iki tahun. Nah niku lho. Oh berarti iki sing pakon iki dudu jam iki berarti kae berarti ngoten. Iya, makanya nemoni uripem dhewe iku akhirnya ketemu seperti itu. Malah dulur tatanan opo wae tak sampekno seperti iki, muga-muga tak kabeh iki ono manfaate, ya kan. Aku berharap dulur-dulur kita kabeh khususnya tetembungane laku pas duluran kita ing paguyuban wujud jiwa sempurna iki ing dununge laku umume salam satu napas iki ayo padha natakno laku kita merubah tatanan-tatanan sing biasane nglungguhi kamurkan titikane laku ayo saiki dirubah. Ojo kaya biasane lan ojo umume kaya wong sing wis umum tapi ora pas. Ora, wis aku ngarane ora. Napa? Mergo kono wis ora kena didudono karo tatanan sing sak majase iki sak benere. Nah, isane tatanan iki mau ketemu, ayo berangkat teko diri pribadi, teko keluarga kita, lingkup keluarga kita. Budayakan napas 3 kali, wujudkan selamat sekabehane titik, napas 1 kali, minimale napas 1 kali ku mau.
minimale sak dalan-dalan ngucapo adil tapi ya aja banter cah. Ya wis pokoke adil. Utawa mbok rem sak pira oleh nada suara iku mang, sing penting ucapno. Tentremno pikiran kabeh kuwi engko ketemu. Apa iku? Ikulah tahapan. Nek ngomong tentang bebrayan Pancasila dulur digaungno. Balik ayo padha balik meneh Pancasila. Wis iki. Mergo kene iki aku apa ngeri aku. Dandane. Ya meskipun aku ora duwe apa pemangku jabatan to. Ayo sambungno karo sampean-sampean. Mergo aku ora duwe apa ya ora duwe gacu lah carane. Aku ape gembur-gembur sapa sing ngreken Kang Jito kuwi. Tapi teko sampean-sampean kabeh ayo bersatu padu. Pancasila diterapno meneh. Iki iso membangun. Nggih kados niku pasti kados. Kalau ben sadèrèng ora nggih nyuwun Pak Prayogi sampean Pak. Nek laku ini kayak gini rada ngempet-ngempet babakan rada sing miring-miring. Nek bicara tak ini kurang sampean kan iki wis terus Mas. Dan itu di situ guys. Saya usahakan pokoknya yang di sini harus kita sampaikan berusaha. Napa kita usaha lima gini kok sesine beban ya ini kok sama monitor di Surabaya. Dientang-entengnya saksi terus Pak. Kan kena panggilan polsek terus Pak saksi munggah terdakwa ya malah repot nih gitu. Enggak apa-apa lah saksi kan ada kesini enggak apa-apa. Ini maju. Lima gini kok sesine beban ya ini kok sama monitor di Surabaya. Dientang-entengnya saksi terus Pak. Kan kena panggilan polsek terus Pak saksi munggah terdakwa ya malah repot nih gitu. Enggak apa-apa lah saksi kan ada kesini enggak apa-apa. Ini maju. Dientang-enteng saksi dong. Yo, pancen aku salut Mas Darmo, Mas Nyoto sampean lewat mediane sampeyan saisa-isane ayo padha disambung meneh, ya kan. Mergo ra mungkin kan iso ijen ra mungkin. Harus bersatu padu iki mau. Nah, piye carane? Ya iku mau lewat kumpulan dibangkitno seperti itu. Selalu Pak kalau pembukaan misalnya gitu acara apa Yesus Semperan muga-muga sehat antara yang tentrem barek keluargane wujudkan Islam sekabehane ini sudah saya gaungkan ya dia tahu atau enggak kan lama-lama iya tahapan iki opo oh lalu ngoten tapi kuwi engko nek wis mancep Mas ya 2023 lagi do Mas umum saliyane paguyuban kita loh sadurunge dulur-dulur paguyuban itu iku kok 2023 akeh wong paham akhirnya. Loh, berarti sing diomongno Mas Darmo kae iki saiki berarti iki titene wujudkan Islam sekabehane titik Yang penting mantun ngelakoni niku wae lho. lho iya Dalam arti bukan berani menjalankan di dalam grupnya khusus SSN tok, tapi harus di luar luar kan gitu loh usahakan kan saya selalu menekankan jadi kita ojo ngur eker-eker ning grup iso madang ini njogo karena kita kan calonnya ke sana. iya muarane ki Ya sama mampu. Sebenarnya kalau belajar dari sejarah kan nyun sewu niki mungkin tembung jari ya kalau sejarah. Kalau dulu para leluhur masuknya tatanan keagamaan ke Jawa Kiambah itu kan juga melalui proses adaptasi, proses asimilasi, penyamaan, menyamakan istilahnya energinya itu loh, budayaannya juga diangkut. Nah ini harapan saya itu gini loh kan, jangan sampai teman-teman dulu-dulu yang ada di SSN itu juga merasa kefanatikannya sehingga kalau menemukan sedulur yang lain jurusan seakan-akan itu gak bener. Nah ini kan seharusnya justru kita pepet supaya mereka itu bisa ngerti maksud kita dan mereka bisa menerima kita gitu loh. Jadi kan harus penyesuaian juga asimilasi. Seperti sejarah masuknya tatanan-tatanan dari luar itu gitu loh. Jadi jangan sampai ketemu jenggot itu kayaknya bisa alergi, jangan gitu loh maksudnya ya. Ketemu batu ireng loro anak sungune kita alergi itu jangan ya. Kalau perlu kan kita harus Ya memang kan gitu loh. tak terus jenengan ini supaya nanti bisa dievaluasi biar Pak Sito juga memberikan apa nggih bisa mengenai pencerahan sing tepat kados babagan wayang itu kan beda. Ya udara lan takon cadane ya apa masalah wayang. Ya wayang ini kanggo nabi ya haram.
kulite kuwi larang, nyungginge ra cukup dina rong dina, apa meneh kuwi cemurite kuwi nek mbok pangan, leleki apa meneh luwih haram. Tapi nek mbok tonton, wong iki kan kuwi keturunan kok. Kuwi karakter wayange semua udah kebawa, model ngene iki karaktere ngene iki. Wae di udara dadi guyonan kan. Itu kan tapi nek mbok pangan. Saya itu juga banyak grup kan, malah apa sing rasa-rasaan barangnya, rasa-rasa apa terserah. Yang penting saya tetap, walaupun sekata dua kata, ujur itu, makanya kan wonten anu nih kulo nih, ini bisa jadi dugi grup itu, ujur itu loh, biar ini loh. Oh, Nonton namanya striker ya istilahnya pun. Dan ini tetap di situ kalau kita menggaungkan langsung letterman seperti tatanan di sebelumnya saja, kalau kita kan gitu, langsung istilahnya kan langsung panas kan, itu lo lebedakan sekedip dan ini kemarin ini ada pengalaman itu ada dulur itu kasepuan ya, pokoknya itu apa panah pasopati ya, sampai kado suratan tembungi saya konsultasikan ke Kang Muklis, kalau saya murati seperti ini, terus kalau Kang Muklis seperti itu, ya saja ini kode kok. Terus saya sampaikan ke itu tadi saudara yang mau tanya itu, intinya apa supaya Anda itu harus lebih luluh lagi untuk menjalankan laku kesejatian ini. Dan si Mbak ini tadi juga bisa menerima wedaran yang pulau paling akan nyalikan Darmo, kebetulan kan Darmo untuk mereka yang Mbak kok langsung telepon juga loh. Jadi apa oleh Pandu? Aku tadi jatuh cinta, tanpa ada kasih, tanpa ada cinta mana kamu bisa kenal Tuhan? Nggak ada. Dan yang ada kalau kamu nggak kenal Tuhanmu, ada cinta ya adanya nafsu. Ya guyonan apa langsung. Terus kalau dekat itu. Jadi kalau sebenarnya kalau saudara-saudara dulu-dulu wonten kebayan wujud dina sempurna ini kalau berani sedikit medal kan. Itu langkung kula kinten langkung tepat sasaran ya. Istilahnya seandainya panah itu panah pasopati. Jadi kita banyak gitu loh. Yang saya amati secara pribadi ya, mungkin kalau ini kurang benar mau benar. Karena kadang-kala dari saudara-saudara kita itu untuk menguasai manajemen bahasanya itu kurang pas. Misalnya bahasa yang keluar dari Boko begini, mereka nggak nerima kalau nggak pas. Sedangkan bahasa Bojonegoro dengan bahasa Ngawi, bahasa Medan rada beda sithik loh kan. Gitu loh. Enggak, makanya di situ kan ada Tri Sabdo tadi tuh Pak. Ojo gampang nyalane sik, rungokno sik, ya direnungkan dulu, baru nanti kita bisa komen lah. Nah komennya juga gitu, ya jangan nyakiti, jangan sifatnya ya cerita sesuai apa adanya. Apalagi nanti itu udah mulai lagi Solo, Klaten, Jogja, Pak itu udah agak lain lagi. Di Kerang Alam itu. ya. Waktunya dulu ya. Jadi apa sing tak sampaikan ki mangkabe, muga-muga tansah ono manfaate. Jadi ing kene kita saling sinergi, mergo kita iki pengene bangkitno kesadaran tatanan sing kudu ditemoni. Artine yen to ana urip kita kudu ketemu, yen to ana wujud kita kudu ketata. Lamun to tatanan urip iki kudu dibuka, no di papan panggone urip kudu disuarakno. Nah, swara sing diarani swara iki sejatine iki. Tapi kita enggak iso kaya kuwi. Mergo nek kita nggunakno iki to, kita berbagai macam persepsi, tapi kita ucapne sesuai karo apa sing ana. Kan ono. Lah nek kita ngucap sesuai karo sing ono, kita kok bakal ditatano, wujudno apa sing dadi tatanan, lungguhno apa sing dadi titikan. Yen ana tatanan apa bukaan blak ngene lho sejatine. Nah, kan? Jadi kita ojo ngetono sungu dhisik. Ojo main kuping abang dhisik, ya. Ojo main panas dhisik maksudnya. Papakno dinyatakno piye iki ceritane. Seperti itu. Jadi dulur-dulur mbok menawa tahapan-tahapan iki ayo kita bareng-bareng kita bagian teko laku jati diri sepisan meneh babagan sing urung iso dipahami. Nek urung iso paham teko tembunge Kancita golek pemahaman saka tembung liyane. Dadi engko iso disinkronno. Kan seperti itu. Mergo nek aku nguasani tembung utuh, akeh sing ora nyambung masalahnya apa. Ya. Neng kabeh iki aku berharap
ing kahanan aja sampai Nusantara sing digauno tapi Indonesia dhisik. Sebab nek Nusantara iki hawane luas. Indonesia dhisik. 34 provinsi iki dhisik, ayo bareng-bareng dibalik grembyang njoki Pancasila. Wis, piye isane bareng-bareng iku mau, ya ayo padha laku, aja goroh, kudu jujur, aja dendam utawa aja sombong, adile diri pribadi. Lan dulur-dulurku kabeh, mbok menawa penyampaiane Kang Sito iki ana sing kirang trap monggoe penemune dulur-dulur kabeh utawa kurang nuju prana lan nyinggung sing sekirane perasaan-perasaan sampeyan. Kang Sito ora niat guroni, ora niat mulang, ora niat bimbing, ora niat nuntun. Kang Sito mung ngandakno apa sing sekirane iso tak sampeno saka kang nguwasanakani utuhe Kang Sito iki. Mula Kang Sito nyuwun ngapura karo para winasis, para sesepuh, para pinesepuh, aji sepuh, para tepa patuladane Kang Sito, para guru-gurune Kang Sito sing padha nyandingi barengi anane Kang Sito nyambung seduluran iki. Dulur-dulur, muga-muga negara kita, negara Kesatuan Republik Indonesia iki tansah dipayungi keteguhan, kesejatian, keselamatan ing kono kabeh para pemimpin, para pemangku, para rakyat Indonesia tanpa pembeda, tanpa pengecualian, tentremno tentrem, duduhno dedeke laku, utuhno sejatine wujud ing tahapan yen ana sandingane kesuwaran sing tumata, yen lamun ana sing disangka tatanan kesehatan enggal dipinaring ana sehat, yen ana babagan ekonomi diparing ana penghasilane gemah ripah lancar wujud kanthi slamet kabehane titik. Yen ana tatanan sing ana hubungane karo rumah tangga tansah tinuntun ing titikane kasuwaran nuduno kesejatian paring ana adil ing titikane. Lan kabeh dulur-dulurku tansah di titik adile diri pribadi, umur sing selamat, urip sing selamat, wujud kanthi slamet kabehane titik. Matur suwun dulur-dulur, menawa ya waktu iso disambung meneh.